Sing bawani jenengan ngoten to? Oh ya Mas. Mboten napa-napa no. Monggo aku nek bawa ki terus ana konten kreator motong videone terus diupload ning TikTok. Amit nuwun sewu. Lah nek lak marai viral to. Dalam? Marai viral to. Wah, anjir mboten apa-apa. Ayo yo do ngadeg mangane kademen. Ha iya. Matur nuwun. Ya. Lereng ora ketang sawetara wektu, Nduk. Ya. Ngaturke apa wigatine ya, Mak ya. Bengi iki kepareng awake dhewe sak kanca wah jan ditimbali sowan mrene. Ya. Ada-ada saka Gunung Kidul ya, Mak ya. Jaiponge kon ngunggahke truk. Ayo ora apa-apa kok ya. Jaiponge kon ngunggahke. Iki volumene apa barange kon ngunggahke neng truk. Iya. Nek wonge wis ora iso munggah tetanggane adem kok ya. Iya. Iya ya Mak ya. Ah munggah-munggah engko tekan gunung. Ah iya. Iya. Ngaturke kula nuwun, Nduk. Iya Mak ya. Ana ing ngendi? Ngaturaken kula nuwun wonten ngarsanipun para warga ing
laladan dusun Semimpen, Nduk. Ya, Ana ing Desa Ketundan, Kecamatan Pakis, Kabupaten Magelang. ya Mak, ya. Iki dalam rangka apa, Mak? Dalam rangka tasyakuran pembangunan Masjid Al-Hidayah dan juga tasyakuran pembangunan Musola Al-Royan wonten ing dusun Gondang. Ya, Uga ingkang pungkasan tasyakuran musola ya kuwi musola Al-Ikhlas ingkang mapan ana ing dusun Bangsari. ya Mak, ya. Bengi iki nek sejatine acarane linimbali awake dhewe iki uga nganggo peresmian, Nduk. Ya, Nanging peresmiane nenggo penjane Al Mukarram Gus Muafik ingkang durung maringi kabar ana ngersane para warga masyarakat ing Semimpen kene sesuk apa panjenengane le lodang wektune. oh lah iya Mak, ya. Iki nalika sumono panitia rawuh ning gubuke awake dhewe iki ya mung lagi ngedilke nanging ora langsung maringi tanggal pira terus dinane dina apa malem apa nalika semono aku urung diparingi cecala. Iya. Iki awake dhewe tanggal 28 iki didadak, Nduk. Oh ya ora apa-apa ya Mak ya. Sangka gedrenge para warga masyarakat anggone kepengin padha kumpul manunggal tunggalan dadi siji. Wah, wargane tertib, Nduk. Iya. Wiwit aku tekan parkiran mau mlaku rene wis ana among tamune. Wah, jan luar biasa tenan. Iya. Kanca-kancaan selaras sing sepirangan derajate gedibal ki nang kene kaya piyayi. Oh lah iya. Oh ngawur kowe. Ayo cara gampange ngono kuwi mergo warga masyarakat kene iki wah nek karo pendatang kaya aku kaya kanca-kanca Astor laras iki gambiyake luar biasa. Iya Mak matur nuwun. Teges umpama dolan mrene iki jenak. Wah iya. Aku nggawa asisten iki mbok menawa kecantol piyai kene. Wah iya. Kecantol klambine terus suwek ngono lho tegese iki. Iya Mak ya. Ngaturke matur nuwun. Sartane melu ndedonga ya Nduk ya. Piye Mak? Iki awit wis kaleksanan tasyakuran sartane ya wis kaleksanan anggone ngeleksanani pembangunan Masjid Al-Hidayah ingkang mapan ana ing dusun Semimpen ya kelawan Musola Al-Royan ingkang mapan ana ing dusun Gondang apa dene Musola Al-Ikhlas ingkang mapan ana ing dusun Bangsari. Muga-muga iso dadi sarana papan manembahi para warga masyarakat ing Semimpen. Sakiwa tengene anggone tansah nyaketke diri ana ngarsaning Gusti ya nduk satemah bisa pinanggya kelawan jati dirine. Allahumma amin Mak. Iya. Matur nuwun luar biasa. Awake dhewe lagi teka ning transit wis para bapak-bapak, para panitia, para kadang muda-mudi Karang Taruna. Wah. Ya apa kowe? Elok nduk kene Karang Tarunane kene iki elok. Sebabe Wah, nganggo seragam kabeh. iya. Terus ya terstruktur dengan begitu rapinya. Heeh Mak ya. Iki ya nganggo video shooting saka kene kok, Nduk. Oh lah iya. Channel-e napa, Mas? Channel YouTube video shooting kene apa? Lintang Studio. Oh iya. Kuwi di-subscribe. Nggon aku barang iki di-subscribe. Nyubscribe pisan bae, engko di-subscribe pindho, dadi ra sida subscribe. Ah iya Mak ya. Uga nderek ndedonga ya, Nduk. Piye? Iki warga masyarakat nglumpukke dana kanggo sedekah, Nduk. Iya. Iki ora mung kanggo seneng-seneng ning bengi iki pancen diniati padha kumpul manunggal dadi siji iki kinarya tirakat. Muga-muga anggone mbangun Masjid Al-Hidayah ana ing Semimpen iki iso dadi sarana cakete warga masyarakat ana ing Semimpen, Desa Ketundan, Kecamatan Pakis, Kabupaten Magelang iki luwih caket ana ngarsaning Gusti. Amin Mak ya. Merga nuwun sewu. Titah utawa seorang hamba utawa umating Gusti ki nek caket karo Gustine, cedhak karo Gusti Allah kuwi apa-apa digampangke, Nduk. Iya. Mergo ora adoh saka pangayomaning Gusti ngarya loka. Iya. Ibarate cara gampange wayang iki wis. Wayang iki sing nuwun sewu iki ora kok teges bedak-bedake, ora kok teges madak-madakke agama karo budaya kuwi babar pisan ora.
Nanging cara dene wayang iki sing cerak karo dalange utawa menungsa sing caket karo Gustine. Wayang iki sing cerak karo dalange ya mung iso diobahke karo dalange. Iya. Coba simingan sing pojok kono kae utawa sing pojok kono kae. Buta ngiwonengen ki adat saben merga adoh saka dalange kala mangsane sok karo ana bocah cilik buta kae dienggo dolanan. Tegese apa? Menungsa ki nek caket karo Gustine kuwi ora sengara arep diganggu, ora sengara arep digodha karo sak pepadane kuwi angel. Iya. Merga nek ora saka panguwasaning Gusti utawa nuwun sewu panguwasane dalang kuwi ora bakal iso mlaku, Nduk. Bener, Mak, ya. Iya, ning pancen Gusti iki welas asih, Gusti kuwi Rahman Rahim. Welas kuwi tegese Gusti maringi urip senajan ta ana titah sing ora manembah ana ngarsane, Gusti uga ngasihi marang titah ingkang manembah ana ngarsaning Gusti, Nduk. Iya, kuwi luar biasa. Luar biasa. Mula kanca-kanca ki diwelasi karo Gusti, Nduk. Oh iya. Diasihi. Urung. Sesuk sementara tak asihi sithik nek le diasihi karo Gusti ya kuwi alon-alon kuwi ora iso diukur nganggo apa penyawanging menungsa, Nduk. Oh lah iya, Mak, ya. Luar biasa ning atase iki peresmian masjid teko nanggap wayang gelar kelir. Dicepaki gamelan rong pangkon komplit sound sistem apike kaya ngene ya, Mak, ya. Iki nek adat sabene peresmian masjid kuwi ya pancen senajan to sesuk dileksanani pengajian panjenengane Gus Muafik nanging iki ya panjenengane warga masyarakat ana ning semimpen iki ora lali karo budayane. Ya, Wayang iki sing biyen dadi sarana ngenalke sartane nyebar luaske agama Islam ana ing tanah Jawa. bener, Mak, ya. Mula aku nek ana sing nyelekop ana sing nyangkem nek gamelan karo wayang kuwi diarani musyrik aku rada ora trima. Oh lah iya. Mergo nuwun sewu, wayang iki lho, wayang iki karyane leluhur dienggo nyebarke agama Islam. Iya. Zaman semono ning Masjid Demak kuwi zaman semono urung ana penganut agama Islam malah mung lagi sithik, Nduk. Iya. Tumuli panjenengane Kanjeng Sunan Kalijaga iki miturut buku sing tak waca. Iya. Miturut sumber tuture para pini sepuh uga buku sing tak sinau, buku kok butuh. Buku sing tak sinau. Iya. Panjenengane Kanjeng Sunan Kalijaga ki nganggit wayang. Jaman biyen wayang kuwi bentuke ora kaya ngene iki. Iya. Dianggit supayane wayang kuwi aja ngasih padha bentuke karo menungsa. Merga ning syariat Islam patung kuwi ora kena digawe merga nalikane jaman Nabi biyen patung kuwi kinarya sesembahan, berhala-berhala kuwi disembah, dianggep nek kuwi Tuhan. Iya. Mula wayang iki dibentuk digawe kaya ngene. Iya, Mak, ya. Apa enek jamak lumrahe ana menungsa kok bentukane kaya ngene iki nek bayangno wae. Ana Janaka kae jare satriya bagus nek dilogika wong bentukane kaya Janaka kae baguse saka ngendi? Ana wong kok bokonge bunder kaya ngono kuwi. Iya, Mak, ya. Kuwi merga wis dianggit karo para leluhur dienggo nyebarke agama Islam. Iya. Nalika semono sing dosowan ning Masjid Demak ora ana. Iya. Tumuli panjenengane Kanjeng Sunan Kalijaga nganake pertunjukan wayang sakanane, Nduk. Iya, Mak, ya. Mbahane Kanjeng Sunan natah wayang pira ngono jumlahe 5 nek ora 7 jaman semono. Iya. Miturut buku sing tak waca. Terus panjenengane yasa kendang, yasa kempul siji karo kethuk ditabuh. Lah, kawula masyarakat Demak do penasaran merga krungu iki ana rame-rame apa. Nuwun sewu niki enten apa Kanjeng Sunan? Nuwun sewu niki enten pagelaran wayang. Nuwun sewu napa kula badhe mriksani nonton ningali menika menapa dipun kewarengaken. Monggo ning wonten syarate. Lah syarate apa? Syarate ndelok wayang kudu ngucap 2 kalimat syahadat ya kuwi engko ora kejaba mlebu Islam lagi dikewarengake nonton pagelaran wayang. Oh, ngono, Mak, ya. Dadi wayang kuwi filosofine nyambunge ning Islam kuwi luar biasa. Dadi nek wong sing nyangkem wayang karo gamelan musyrik ndasmu kuwi aku ya ngono. Iya, Mak, ya. Sabar ora kena muring-muring. Aku sok gedhing. Wong mengarep padha-padha le golek pangan ki mbok ya wis ora sah. Ha iya ta? Iya. Iki ya kirim pandonga. Iya. Sartane anggone awake dhewe bakal kirim pandonga iki
Ingkang keduka sakmengko muga-muga isa menggugah semangate para warga masyarakat anggone nyaket marang ngersaning Gusti uga anggone ngandeli nggone padha ngibadah ya nduk. Iya. Kirim Fatihah sithik iki kanggo Simbah Cikal Bakal pepunden ana ing dusun Semimpen kene. Sapa, Mak? Panjenengane Simbah Kiai Simpen kaliyan panjenenganipun Simbah Nyai Simpen. Ya. Kunjuk wonten ngersanipun yang Cikal Bakal kalih wonten ing dusun Semimpen. Panjenenganipun Simbah Kiai Simpen kaliyan Nyai Simpen Al-Fatihah. Amin amin. Matur nuwun kalodhangan wektune. Iya, Mak, ya. Ya, iki ngaturke salam-salam sithik, Nduk. Iya. Kanggo warga masyarakat. Wah, tumplek-blek padha makam paleneng kene padha lenggah kabeh. Dasare tertib, Nduk. Iya, Mak, ya. Sedaya warga masyarakat dusun Semimpen, Desa Ketundan, Pakis Magelang ngaturaken sugeng dalu sugeng mriksani. Mbok bilih nuwun sewu mboten saged mriksani langsung rawuh wonten mriki, mriksani wonten dalemipun piyambak mawi live streaming. Wong jaman saiki iki jaman teknologi. Iya, Mak, ya. Mula wis gampang arep telepon iki. Wah, jaman biyen iki arep apa jenenge komunikasi karo wong desa iki dadak nulis layang terus ning kantor pos. Jaman saiki ora ana barang gepenge kaya ngene kok iso njedul rai menungsa iki apa ora. Nek ora tenaga gaib ora iso. Lah iya, Mak, ya. Ngaturke salam uga kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul. Ya tak blakake wae iki aku wis seminggu iki izin. Iya. Ijen kok bangga. Lah izin kae aku ki ora meng nganggur kaya ora meng bolos, ora meng ning omah kaya izin tertulis aja ban-ban padha ku damen-damen wae ora. Iya. Anggepe. Ngaturke salam uga kanggo paguyuban Mandakiyun, Nduk. Iya, Mak. Uga kanggo pamirsa live streaming YouTube Lintang Studio karo sing subscriber-e 115.000 kuwi channelku kuwi. Iya. Umo. Ora kok le umo. Iya. Matur nuwun uga panjenengane Pak Kadus sing daleme mau kinarya transit. Panjenenganipun sapa, Mak? Panjenengane Pak Suwata wae. Awake dhewe tekan kono aku tekan kono mau langsung dikrubut ibu-ibu nom kabeh. Ha aku dadi piye to ki aku. Nek aku nek hawa adem ki terus ora iso apa-apa ya begitu. Ayo to. Iya, Mak, ya. Aku ki saka ngomahi ngantuk-antuk begitu tekan transit kok. Wah kok semangat iki. Iya, Mak, ya. Bungkus nganti kaya gablokan ragat. Efisiensi sih. Iya, Mak. Nepungke para sinden dikenalke nang ngersane warga masyarakat supayane padha priksa, Nduk. Iya. Ingkang ngiring kene iki ngendi kene iki? Lor nggih, kene iki lor wetan dunggulmu. Iring lor sing cerak kotak wis ngono wae ben aku ora bingung. Nggih, diasta anu kagungane diasta, Mbak, kagungane, Mbak. Nek saged diasta, nek saged diasta. Ora celemongan iki peresmian masjid ngono. Diasta, Mbak. Oh iki kayake piyai kene kok, Nduk. Iya. Saben aku mayang ning daerah Magelang iki penjane mesti nderekke, ayo to. Dadi terus tak jak rono-rono kuwi. Iya, Mak, ya. Kecandal piyai kene. Sajake. Iya. Ditepangke. Sugeng dalu, Nduk. Sugeng dalu. Nggih. Derek pitepangan kula Anggi. Asmanipun Mbak Anggi. Anggi. Nggih, kompletipun? Anggi Widiawati. Ngono kuwi nek sinden-sinden iki tak jaluk nek ngenalke jeneng ki mbok ya sing komplit, wong mie ayam wae komplit mosok jenengmu ora ya. Iya. Pi dalem saking pundi, Mbak? Kula saking Gunung Kidul. Oh, saking Gunung Kidul. Nggih. Senes Mertoyudan nah. Dereng. Oh, nggih, dereng. Dereng. Oh, nggih. OTW. Aduh. Gunung Kidulipun pundi, Mbak? Ya OTW sesuk ora wurung aku ya tok sambat kok. Iya. Gratis toh. Gratis. Karo kanca ki ora gagas apa-apa kok ya. Gunung Kidulipun pundi, Mbak? Jalan Baron Semanu. Oh, Jalan Baron Semanu. Nggih. Daleme teng tengah Jalan Baron niku napa teng Anu pinggire. pinggir jalan? Nggih. Wah, nggih.
Nggih. Sampun lulus menapa sampun kuliah napa tesih sekolah napa sampun lulus? Pun mboten sekolah. Oh, mun mboten sekolah. Nggih. Jenjang saderengipun mriku tesih sekolah nggih. Dalem? Jenjang saderenge niki, berarti nek niki ampun pun mboten sekolah. Nggih. Berarti saderenge nggih sekolah to mboten? Nggih sekolah. Wonten pundi? Wonten sekolahan. Oh, elek iki, elek iki. Lambene elek iki. Lah nggih to, mosok teng Sabin. Iya ya. Ora maksudnya le sekolahnya neng institut apa neng universitas apa neng UGD apa neng UGM apa neng UGD ya apa? UGD kuwi Universitas Guru Durna. Oh. Nggih matur nuwun. Kae sing demung apa kae kok kalung tas kae. Wis arep bali mau piye? Iya. Sisih tengene, Mbak. Wah, iki cetha. Sugeng dalu. Sugeng dalu neng sapa? Sugeng dalu tok. Sugeng dalu nggih. Sapa? Sinten, Mbak? Sugeng dalu teng sinten? Nggih jenengan to. Kula niki sinten? Lah sinten? Nggih, sugeng dalu, Mbak. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nilai tepang nami kula Niken Asia. Wah, nggih. Pidalem saking? Saking Semin Gunung Oh, Kidul. Semen Gunung Kidul, nggih, Mbak. Semen Gunung Kidul. Status sampun kagungan garwa menapa? Dereng. Oh, dereng. Tesih perawan berarti nggih. Mboten. Lho. Iki piye to iki? Urung duwe bojone wis ora perawan. Positif, Mak, positif. Oh, nggih. Aku Subriyo ki aja-aja kek wis duwe anak iki. Sampun. Sampun, wah Nggih. larak tenan to. Engkang Putra sampun takon bapa wonten pundi? Ngawur. Kuwi maune ana sing mengku ya, Mak. Oh, ana sing mengku to, tak kira nek. Oh, iya. Tak kira nek terus ana lakon Pandu takon bapa. Danu takon bapa. Nggih. Pun nyuwun papa baru ya. Nggih. Oh, ngapure. Dewa serane kok anggepe ora. Nggih. Nggih, Mbak Niken. Mbak Nik kompletipun sinten, Mbak? Niken Asia. Oh, nggih. Mbak Niken Asia putra saking bapak sinten kaliyan ibu sinten? Bu Asih. Bu Asih. Ingkang rama? Pak Toto. Nggih. Oh, Bu Asih karo Pak Toto. Iya, Mak. Kuwi penjane Mbak Niken ki duwe anu, Nduk. Apa? Restoran. Oh iya. Aku sok kaya kerep didolanke kon rono kon. Rene dolarene aku ya gandeng aku ngeleh ayo to. Pikirku nek digratisi aku wis entek 2 piring kae aku arep bali. Wis ya Mbak matur nuwun banget lho aku. Sik notane. Lah bakul kok. Jebule bakul aku ngakon dolan kok ya lah nek ngakon tuku rene yo dagang aku tukunen ngono sisane aku ya karuane wis ngudit kok ya. Iya. Matur nuwun. Nggih, tengene Mbak, tengene sinten? Nggih. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu sinten? Sugeng dalu teng sinten? Sing jangkep to nek sing ngomong ki misale aku Pak Ibu ngono sugeng dalu Pak Ibu ngono misal. Adem e. Lah pripun? Adem. Adem. Mbok rene tak rangkul. Aduh. Sugeng dalu ki, Mbak. Paring asma sinten? Yanti. Kompletipun? Marwiyanti. Mbak Marwiyanti. Marwiyanti, hae. Nggih. Mbak Marwiyanti dalemipun saking pundi? Panggang Gunung Kidul. Kula nate mireng jeneng Panggang Lipurani kok senes? Sanes. Oh, sanes. Nika Bantul, Mas. Wah, nggih. Iya. Panggang Gunung Kidul nggih. Sampun kagungan garwa menapa tasih sekolah, Mbak? Sampun. Sampun napa? Sampun rabi. Sampun rabi. Nggih, nderek mangayu bagya. Nggih, wis aku nek arep kuwi ora wani takono kok. Malati ya. Iya. Sih tengene, Mbak. Sinten, Mbak?
Wah iki kok koyoke wah ora karu-karuan. Nggih, Sugeng Dalu. Sik kok kaya atos iki suarane iki. Sugeng Dalu ning sapa maksudmu iki? Jenengan iku? Aku ta? Nggih. Oh nggih, Sugeng Dalu nggih, Mbak. Nggih. Mbok yo engko sik ta. Sowan ning semimpen ki mbok yo sing gambyak ngetokno gambyake kaya Mbak Anggi mah. Inji Sugeng Dalu ngono. Nggih Sugeng Dalu. Men ngene wae wong ya padha kok. Karepmu lah. Paling asma sinten, Mbak? Via, Kompletipun? Alfiana Saputri. Kok iki. Nggih. Pitalam saking pundi, Mbak? Patuk. Oh, nggih nggih. Patuk Gunung Kidul, Mas. Oh, nggih, nggih. Nggih. Pathukipun pundi? Kepil Putat Patuk Gunung Kidul, Mas. Oh, kepil putat pathukipun ngendi? Kepil Putat Patuk Gunung Kidul, Mas. Oh, nggih. Oh, alah sing omahe pinggir dalan gedhe kae to. Lah nggih niku. Omahe kena pelebaran jalan. Ya lowong, Mas, kena-kena go tuku mobil. Weh, Bapakku maksudnya itu aku. ha iya. Pun kagungan garwa napa tasih sekolah? Sampun, Sampun apa? pun lulus le sekolah. Pun lulus. Pun Nggih. kagungan garwa? Nggih, sampun menikah. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih, mah medeni kok iki, Nduk. Ganti-ganti. Lah ngopo to? Wong yo ora apa-apa to? Wis ora aku nek karo kowe Ora tekon anak. Eh? Ora tekon anak. Nggih, pun kagungan putra napa derek? Sampun, Oh nggih. Pinten? setunggal. Kersa kula ajeng nambah napa pripun? Nggih ngejang nggih ajeng tambah no. Oh, nggih nggih nggih. Nggih nika mbarep kula. Oh nika ta? Nggih. Oh lah. Anu nangis wau Mas, pengen melu. Ya saya ayo nang. Mula kok poreme meh padha. Lah nggih mirip to. Mbak Via. Sikil-sikilane iki lho ono. Ana nggon sumuke ra jamak kok nganggo kaos kaki iki ora Via ora. Iya. Lambemu. Iya. Sisih tengenipun, Mbak. Nggih. Jih, wilujeng dalu. Nggih wilujeng dalu. Sedaya kemawon. Inggih, nggih. Wah, nggih matur nuwun. Paring asma sinten, Mbak? Nderek tepang nami kula yoga. Mbak Yoga sik iki koyoke bojone sing demung kae, Nduk. Oh iya. Heeh, kuwi sik iki tak blakake sisan iki nek karo bojone rada galak ya. Lah piye? Tahu mayang ning yo ning Magelang kene ning daerah Candi Mulya. Ya ta, bojone iki nek ora karo bojone ora entuk ora diwarengake udut. Heeh. Zaman wayangane ning Candi Mulya sing demung kae nabuh karo lagi posisi ngempak ngene iki bojone astagfirullah. Terus Begitu medun ki Mbak Yoga ki lagi ya biasane rak Mbak Yoga karo Pak Moko ki rak akur. garwane kuwi. Medun tasih dicangkingke sing kakung. Begitu medun tasih arep dijaluk ki terus nyat lunga ngono kuwi karo muni ben dipuas-puaske. Mbak Yoga kuwi. Nggih mboten. Nggih, pidalem saking pundi, Mbak? Magelang, Magelangipun? Mertoyudan. Oh, celake Mbak Anggi to, enggak? Gusti. Nggih. Tangga ta sikule. Benjang dadi Nggih. tangki. Nggih. Nek ngono sesuk rewang sampean, Mbak? Nggih. Seminggu. Nggih, ulang nggih. Sampun kagungan putra, garwane cetha sing demung. Sampun. Oh nggih. Pinten, Mbak? Ngapunten iki arepa privasi ning iki perlu, soalnya iki kok Kathah. ben bayare iki cukup kanggo nyukupi kang putra. Kathah. Kathah, Mas. Mbarep kabeh monggo. Sik telu mbarep. Wah. Lame. Piye, jos ta? Nggih. Lambemu ora. Nggih. Ingkang pojok menika sinten, Bu? Nggih. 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 Sugeng dalu Nak Nggih. Yusuf. Nggih sugeng dalu Ibu. Wah iki piyai sepuh, Nduk. Iya. Hati-hati nek iki tok guyone kowe engko kemalat. Iya. Malati.
Malati. Dasare pasang walat kok nek ora pasang walat ya ora malati. Iya. Mboten walat kok dipasang-pasang. Paring asma sinten Ibu? Kula Tarni. Ibu Tarni sik. Oh iki garwane Piyai Ngadiraja. Iya. Sapa? Asline ya muntilan kene. Iya. Penjane Ibu Win. Win. Winarno. Oh. Nggih. Kok saniki ra dijak ya? Kangen ya. Iya dong. Kangen wonge apa kangen dite? Ya loro-lorone. Oh lah nggih. Ayo karang yo apa jenenge? Lah yo kono larang kok. Aku tadi pikir-pikir. Pidalem saking pundi, Bu? Melebak nggih? Nggih ta? Nglipar. Oh, nggih ngliparipun ngelebak. Nggih. Ya, matur nuwun. Ya, iki ngaturke tetembangan, Nduk. Iya. Sindan-sindan iki digunakake bakate suarane. Iya. Penjane Mbak Niken kuwi mbiyen tahun nate nderek Indonesian Idol 2001. Monggo 2001 Mbak Niken urung lahir ki. Kuwi 2007 kok lahire barakanku kok. Wis ndek anak loro ya men. Iya. Ngaturke tetembangan. Sapa sike? Penjane Mbak Anggi, ayo Mbak, jumeneng Mbak. Katon lembeane merak kesimper. Ayo Mbak. Gledang, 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 merang adang, nyampe barang, rasa sondir jende awore, rek kopi naca, jamang kalatu wilis. Ora sagrogi karo sing gender. Katon lembeane Merak kesimpel ledang, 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 merang adang, nyampe barang, rasa sambil jinde angore, kopi maca, semanggalatu Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu. Insi, kabaripun sehat Mbak? Sehat, alhamdulillah. Nek arep mbeksa ki mbeksa wae to, ora usah grogi karo sing gender. Mboten kok. Kowe leng gender, madhep madhep ngalor wae kudune lho. ning gendar ki madhebrono. Iya. Wow. Wong wedok kok ngguyu cekakan. Mongko untune dibetheki ya to dadi konangan nek asline Betari Durga. Ayo. Iya. Wih. Nggih. Nggih, wonten dawuh. Ngaturna kula nuwun Mbak ngersane para warga ing semimpen. Kuwi lho, wah jan kuwi ditenggani penjane ibuke lho kuwi adem-adem, ado-ado kuwi daleme. Iya. Nggih, sugeng dalu kula nuwun kagem sedaya warga Sumimpen. Semimpen. Nggih. Nggih. Asrep nggih, Bu. Mboten, pun biasa, Mbak, enten mriki pun biasa. Adem e. Ning aku sumuk banget ya iki. Heeh to? Aku kode kuwi. Ora aku ki tenanan. Tenanan kode, ngono ta ya? Kayak wong le teko telat kok upiak wae to. Lah iya. Kayak le Dek, nabung. nganu wis mampir ke mau. Cetha mampir. Nenggon tebu-tebu kae mau. Kayak le nabuh semangat banget ya ketoke. Mongko mbuh urung karuan nampa amplop apa ora. Nek biasane rak nampa. Nampa ning nek bengi iki mbok arep tak bagehi apa ora sakarepku kok. Soale telat. Telat. Dicowok mawon.
Nggih, Mbak. Tembang kremenane sampean mangaturke kagem warga masyarakat Semimpen. Ya, iki gandeng ora ana pamundutan ya, Mak. Ora ana, makane aku dhewe sing njaluk supayane nyanyi warga Semimpen ngaten nggih. Nggih. Napa nggih? Mbah, ya karepmu. Tembang kangen mawon. Tembang kangen. Nggih. Oh iya ding piyai kene kok ya dadi wis kangen karo piyai kene dadi wis domisili kene dadi kangen karo Gunung Kidul. Lah ya sok kangen-kangen ngono ki lho. Iya. Ketok-ketoken wae. Ketok-ketokno ya ketok tenan kok. Kowe nek arep main game mending meduna kuwi lho ngedangi slotinganmu. Dadi dalange ora ketok Nyo golek areng nyo tak neyang lho, golek areng sumeten nggonen gegeni ya. Mangga Mbak tembange. Ya, tembang kangen dilanggamke sithik ya, Mak. Ayo kanca-kanca, ayo ngapa? Wah. Oh saking kula to. Nggih, pun ditintringi kalian Kang Mas lho, Pringga. Masa nggih dereng peka. Lah piye kowe? Ning no. Galak ya soal niku ki. Sinten sing kender? Nggih. Oh, galak to. Maine galak to niku, maine kasar to niku. Ya aja dibabarke neng kene, engko wae nek ning transit kok ya. Pun, dindinganipun. Sopo? Dindinganipun, Mas. Sake cah. Rasa kang tak ampun agawe dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung
matur nuwun. Kowe ngopo kowe? Kowe arep eksis apa piye kowe? Wah, njipokke tisu. Iya, Mas. Matur nuwun Mbak Anggi. Wah, jan piyai kok le nyanyi apa-apa demes. Iya. Tur nyandangan apa-apa sarwa pantes. Kamangka kebayak gegeden ning tetep pantes nek sing nganggo Mbak Anggi. Iya. Merga kayake Mbak Anggi iki laire sungsang. Sungsang tegese. Kalung usus. Oh iya. Usus besar ning. Ngawur. Kalau usus kok usus besar. Nggih, matur nuwun ya. Iki kanca-kanca iki do sumuk men. Iki jan tak pancing jan kudu guyu kok bengi iki men ora kademen kok ya, Nduk. Iya. Wong nek guyu kuwi metu kringete. Iya. Ketawa pangkal sehat. Iya. Kuwi sindan-sindan nek gur turu mulai ya do kademen. Iya. Nek karo olahraga dadi wayangan iki sela-sela usaha madem ngene iki karo jumping jab apa push up apa kepiye ngono kuwi men keringete metu. Iya, Mbak. Ayo iki kok coba bedheken Apa? antara sinden karo wiyaga iki le mudhun nguyuh ping pira. Iya. Wis ora iso diitung. Engko peri mau nendi peri mau ben ngitungi sapa wae sing medhun tulis 2000. Iya, Mbak ya. Ayo Mbak Niken jumeneng, Mbak. Sepati. Mesti kudu eling sajroning urip. Tansah kudu elek, kudu ngerti ngomong eling tembe murite, kabeh bisa enak, mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja. Piyai Wasis. Iya. Imbian le lahir ya sungsang. Oh, Kalungan apa kula? Kalung dadung. Kalung arit. Kalungan celurit. Iya. Sugeng dalu Mbak Yu. Nggih, sugeng dalu. Kula wau sampun pitepangan. Sampun, nggih. Bilih asma panjenengan menika kenipun Mbak Niken Asia. Nggih, leres. Nggih, Mbak Niken Asia. Nganggo SSN ora? Mboten. Oh, mboten. Mboten. Ya nganggo to Mbak Yo, nek ora nganggo uripmu mung isine mung masalah terus no. Lah kok SSN niku napa? SSN kuwi sabar sareh nerima ngono. Oh. Rono-rono kudu dienggo. Nggih. Kayak sing demung sing tekane telat kayak ndolopi aku ben dibagi amplop kayak karepe. Iya, Mbak. Caper kok dhek, caper. Karepe terus masuk iki terus bayangane terus tak uncali rokok. Iya. Hidup adalah. Iya. Wonten dawuh. Nggih, donga sithik, Mbak, Oh, kanggo nggih. peresmian Masjid Al Hidayah terus Musola Al Royan kelawan Musola Al Ikhlas nduk. Oh, menika sing diresmekne 3. 3. Kok mboten wayangan dhewe-dhewe? Nek dipun resmekaken dereng. Oh, dereng. Kok mboten wayangan dhewe-dhewe, Pak, niki, Pak? Sesuk ya wayangan dhewe, Mbak. Nggih. Wayangan tanpa dalang, tanpa gamelan, tanpa wiyaga, tanpa sistem, tanpa wayang, tanpa kelir nyetel YouTube. Iya. Lha iya. Dongane, Mbak, Nggih. supaya bermanfaat. Mugi-mugi masjid kalian musola ingkang pun bangun menika bermanfaat kagem khususipun warga masyarakat wonten ing mriki. Nggih. Wonten pundi menika? Simpenan. Simpenan kurang ajar. Napa? Simpenan kira kowe kuwi. Napa, Pak? Sumimpen nggih, sumimpen. Semimpen. Nggih.
Sumimpen nggih, semimpen Magelang. Ten. Sumimpen sanes simpenan. Ngawur ora. Ngawur. Mbok yo ngarani awakmu dhewe saurunge ngarani liyane kok. Iya, meng guyon, Mbak, guyon. Nggih. Mbangane engko mudan-mudun. Iki limbukane rada tak dawake, mula sing do kepoyo ora enek kesempatan nggo medun. Mutiar. Iya. Mungkin nek koproh pripun iki? Kowe ngedep botol ta kowe doan? Iya ta. Mboten iso nek sinden diadahi botol niku mboten saged. Ana nak menawala, Mbak, ana nawala. Wonten dawuh. Nyuwun lagunipun Baskom kersa Mbak niki komplit niki. Nyuwun lagunipun langgam tak enteni belok barang. Iya. Mawi bawa ingkang nyekar penjahipun Mbak Garwa ingkang Demung. Wong nggih pun Mbak Yoga. Iya. Luput. Awas. Iya, Mak. Ya tak wakili kok, tak wakili. Biasane ngancem ngono, Pak. Kula wau gi wonten pesenan lagu saking Pak Mariono. Nggih, sekedap niki dereng rampung. Oh, dereng. Aja lanyo-lanyo sira iku. Saking kula Pak Lurah Sucipto. Iya. Engko diaturake ya, Mbak ya. Iya. Titipane napa, Mbak? Lagunipun Kembang Rawe. Nggih, saking penyanyiipun Pak Mariono. Pak Mariono sinten? Pak Mariono Oh, Pak Mariono nggih, ingkang Nggih. kula wau manggi. Iya. pun dicepakni wau napa saweranipun sayuran sak bagor. Wah, nggih. Wonten kobis, wonten terong. Pak Mariono ki tanggap ing sasmita. Panjenengan ki nek nang omah ki le masak dhewe. Ayo to. Nggih. Dadi diparingi sayur-sayuran kuwi supayane sampean masak didumke tangga teparo. Ngono. Rese juang. Dipinangkani nggih Kembang Rawe nggih. Nggih, Kembang Rawe. Saking penjabun Pak Mariono. Iya. Ji. Wis ditindeng pelok barang ya. Nggih, monggo slendronipun 9, nggih. 9. Songo. Ya ya 9 ki 9. Songo abang. Wah iki wedok kok. Sampean ki seniman lho, Mbak. Lah seniman niku kedah napa-napa iso kok. Iso, oh nggih. Ora nglakoni. Nggih, Kembang Rawe saka apa, Mak? Saking Bonang kajengipun ingkang Bonang mboten nganggur. Ya. Wong kae masuk kerja ya ming setengah hari kok. Monggo kanca-kanca, Kembang Rawe kaya ngapa? Jelas. Caritane wong seneng tunggal sebalik wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas ya mas aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas yo mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe lara
Kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. Mula wong tresno ora kena nggo sembrono. Ora becik tumrape para wanita. Kembange rawe iku ari biasane tinimbang rame luwe becik tak tinggalke. Iya. Wong seneng tunggal sepalik wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwi saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas ya mas aku tresno kowe kane ritane wong seneng kancane dhewe wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwi saben jejer nyekel tangane banjur ngomong klik. mas aku tresno hatiku digawe lara kembang melati agawe laraning hati kadang kecobong hatiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. Wong tresno ora kena sembrono. Ora becik. Ora becik kanggone ora wani. Kembange rawe. Kembange rawe iku hari biasane tinimbang rame luwe Matur sembah Matur nuwun. suwun. Nggih, sami-sami Mbak Niken. Wis sinampurna mengko mung kari nampa apa sayur-sayurane sawerane, Nduk. Iya, Mak, ya. Ora apa-apa, pancen nek nyawer kuwi pancen ora kudu tidak harus berupa uang. Ya. Mergo biasane piyai sing maringi cehna tresna wujud arta utawa dhuwit ki ben sakarepe arep dienggo tumbas sapa karo sing disawer. Iya, Mak, ya. Ning nek penjane Pak Maryono kuwi ngerti sartane pirsa tanggap sasmita karo penjane Mbak Niken. Iya. Alamun penjenane kuwi independent woman, Nduk. Oh iya. Independent woman ki. Masak dhewe, mangkat kerja dhewe. Mulih dhewe. Dhewe. Iya, Mak, ya. Sayure Mbak Niken di asta to miki to. Sayure sing sing ngajeng diparingke kalian Pak Maryono apa sayure? Wau wonten kobis, Nggih. wonten terong nggih, terong nggih Pak nggih terong. Waduh, terong bahaya. Wonten pare, wonten timun. Waduh. Mbok kobis mawon, Pak. Nggih komplit nggih Pak nggih. Nggih. Terongnya dimasak lho. Nggih. Terongnya dimasak lho. Engko tak dum-dum.
Nggih, matur nuwun. Iya. Sik to. Mbak niki kan wis ngaturke dawuh. Iya, nyendikani dawuhe Pak Maryono. Iya. Ki sisih tengene panjenengane Mbak Yoga. Oh iya. Tak dhisikke wae wong iki pamundhutane wis tak tampa. Iya. Duwite ya wis tekan kene. Iya, Mak. Iya. Mula Mbak Yoga sikik ya, Mak. Ya. Ya. Mbak Yoga. Sepoti, Mak. Mbak ya Messi. Hop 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 hop. Awe iki aku iki. Wong aku ya mung sembranan kok. Wong sing bener mbok ya mesem kok mbok ya Messi kok ya ditampani karo sing ngendang. Iya. Jan sengaja tak plesetke iki wong cakepane mbok ya Messi kok ya ditampani karo kutuwa dadi pengendange iki nek ngono ya jan ora dong titi laras. Mbok ya mesem. Mangga Mbak, jumeneng Mbak. Nadyan aku uga tasih laing janji mesemo tansah tak enteni yo bareng kanggo diluhuring kanggunan watone rumemen mesti kasembat. Ngaturken sugeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu ki. Nggih. Pripun, mbok yo njenengan ki nek karo Kang Kakung ki aja banget-banget lah. Mboten niku lak nganoni jenengan wau. Nek kula lak apian. Sae, Nggih. nek nang ngarep. Ning mburi ya apik. Oh, nggih syukur alhamdulillah. Maksudnya gandeng panjenengan wonten mriki menika ingkang sarimbit menika panjenengan. Nggih. Sing mangkat wayangan iki sing sekalian kalian garwa menika sepisan panjenengan kalian Pak Moko. Menika kados kajengipun dados patuladan rencang-rencang menika lho. Kanca-kancaku enek sing angger mangkat mayang ketok sumringah kayak begitu medun napa dum-duman amplop kayak iki terus nyureng. Kowe iki ngapa to? Nampa det kok malah merenguti ngapa? Yuh, mulih ketemu bojoku neh. Lah nggih sami nek liyane lak dugi nganu griya. Lah nek Nggih. Mas Moko lak malah teng mriki. Langsung kula tampi. Lah maksudnya ngaten lho, Mbak. Harmonisnya antarane jenengan berkeluarga kalian Nggih. pun Pak Moko ki ben dienggo contoh sing anak arep mulih sedih kuwi mau. Sopo to wonge, Mak? Wis ora usah tak omong ke perangane sing telat kuwi mau. Iya. Kathah niku wau. Sak rombongan. Iya. Sak rombongan ki wong wedi bojo kabeh ya. Nggih. Leres niku. Telat kabeh ayo ta kuwi mau kuwi dadi telat ki mergo padu sikik karo bojone kuwi mau. Walah ngoten. Mula panjenengan menika kula suwuni supados saged memberi suri tauladan yang baik terhadap kanca-kanca. Aku nang kene iki derajatku pendemung penyaron tekan ngomah ming dadi kedibal. Ora apa-apa, Mak. Ora apa-apa. Iya. Golek menep ki ya angel kok nduk pancene. Iya, Mak. Iya. Ngaturke tembange pelok barang, Mbak. Iya. Mau dawuh saka panjenengan. Sanese niku mawon nggih. Heh? Kula dereng saged. Pak, isik nyuwun wong sinten nggih? Pak Lurah, Pak Lurah. Duh, Pak Lurah, sanese nggih, Pak. Pripun Pak Moko pendapat panjenengan? Daripada engko tabuhe tekan kene. Monggo iki maju festival to, Mbak. Pripun? Koalisine panjenengan menika
Apa ya carane iki kuncine iki tak enteni langgame iki ngono lho. Dadi jurine iki Pak Moko kuwi nek sampean anu engko ora diluluske. Engko tekan ngomah ora dinaik ora didumi. Amplope sampean dijaluk karo Pak Moko. Ora tau ngemek jare. Ora tau ngemek. Ya saiki tak paringi kalodangan ngono wae. Iya. Sanes mawon nggih. Sanes e. Nggih. Nggih, monggo napa? Sampean mau nyepake apa? Ya muga-muga ora dadi cowaning penggalih penyanyi Pak Lurah Sucipto. Ngapunten nggih, Iya. Pak. Nggih, Pak Lurah. Nek ngersake artane dipun kunduraken nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nggih. Mboten napa-napa ikhlas. Nggih. Iya, Mbak. Liyane ta, Mbak iki tembange Nggih. apa? Sak kersane jenengan. Ning diusapi sik to iluwe iki. Ming perkara ora iso nembange kok dleweran nggih wono. Kademen aku ki, Mas. Sentrep lho wisan. Ora apa-apa. Wah ngece. Angka 11 ayo to. Gantos podang kuning mawon nggih. Wah, nggih nggih. Nggih. Siap podang kuning. Nganggo bawa, Mak. Iya. Mau telung tembang rong tembang urung nganggo bawa. Telung tembang iya. Saiki nganggo bawa. Iya, Mak, ya. Kuwi karo kuwi bakal dadi tanggamu kuwi. Mbok menawa isih ana alur sedulur penere apa kono di sok ki gek men dialurke ngono lho dadi. Dadi nek iso ki sok ki ansor laras ki sak keluarga. Iya. Wah, apa? Monggo. Monggo, Mas. Loh, jenengan sing bawa kok. Gender sing gender Mas Ayu. Oh, tendengane. Nggih. Monggo Dik Ayu. Campur. Ki longgi. Ayo ta. Ayo Mas Ayu. Sing rajin. Nadyan wujud temong peksi. Nggih. Nadyan wujude mung peksi. Ki curhat apa kepiye ceritane? Agawe. Agawe talineng brangta. Halus. Halus manis tur merak ati. Awas suwe. Wasumengken kula Golek isi podang. goleki si podang cenar. Kayak sing nyaron kae ngapa to, Kak? Ora apa-apa wis ben ditutuk-tutuke. Wong kae engko nek mulih kae ya ora wurunga ya ming sedih kae engko. Wis ben dadi tekan kene men seneng atine. Iba bunga tiku. Ya men tau iso madem kok. Lah nek ora diimbangi ngono kuwi ya ta. Ya. Nyandeng bisa ya, Mbak. Nyanding bisa
dadi Sabar. tombo Sajake kok karo sing kakung koyoke ning omah dikarantina, Nduk. Iya. Ya ora apa-apa, geblegong sithik ki ora apa-apa wong kowe mau. Aduh, Mas. Kowe mau ngombangi apa mau ladrang pelok ya kleru. Ngono. Peloke diatoni se malah do re mi fa sol la si do. Ora wani. Kuwi wanine udut nek sing mayang penjahipun Al-Mukarram Sulis Priyanto. Iya. Oh, soal aku ora melu ya. Wingi kan aku ora melu. Ora, Mbak, sing pas Udut, neng kelor. oh. Sing pas neng kelor kae, sing pas neng kelor sing aku ngendang teng Gedabi kae lho. Kae kan jenengan melu to kae. Nggih. Terus sewengi wani udut kae jenengan ya ngerti dhewe. Ora tuh Mbak cucukan. Amplope tak ndeke lho engko. Iki efisiensi kaya ngene aku ki wani lho, korupsi aku wani lho. Nilep bayarane aku. Aja bahas duit to, Mak, iki ra sing lahir batin kok ora. Lho, le ngetes ke lahir batine kanca-kanca ki ya pancen nganggo duit. Oh iya. Dadi kanca-kanca ki kalau mangsane kae ya sing nyaron nek angger wayah Bali sedih kuwi. Iya. Mara ning nggon aku ki rokok nggawa rokok merke Batako ki aku kuwi. Iya. Dek mbok aku diparingi rokok to, Dik, aku meng ngerokok kaya ngene. Oh, tabako to? Tak kira nek Batako Tabako mongko sing filter rambune kaya nek ning Ciketing Udik ae, iso dira karo-karo. Iya. Monggo, Mbak. Esok Esok awane ngomah wis ora kasan keluyuran anggoleki sing tak sayang padang mopang pitaranganku goleki ora krasa esok nganti bengi eman yen nganti beryokang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang jangan tak endek seko katuan sarbi ngoce dheweke ngalih bensokan tak suwun mbak aja ngecek padang kuning agawe pikirku komeng sleret tireng tak sawang katon manese ibu bunga yen kelakon dadi duwek ora bakal dengan liya kang yen si podang antutut hati kepranan ora mendung atiku tanso yen terus asranani sana pikat tulute iya Ayo
atiku sayang kamu tak serantani sampun. matur nuwun Mbak Yoga. Ya. Kuwi nang omah ki duwe usaha. Apa? Dadi ora semelang kentekan dit. Iya. Mula nek umpama wayangan ora tak bayar ngono ora apa-apa. Lambemu ya dihargai kok ya ora. Iya, ming guyon. Usahane pitik sing iso ngendhok kae. Pitik petelur. Nek kalau mangsane pitik entek urung setara meneh ya dindoki dhewe. Didol-dol dhewe ayo. Iya, Mak ya. Ngawur ora. Penjane Mbak Yanti tak aturi maju ana ing pabaratan. Wih, iya iya. Awake pawakan lenang je kuwi. Iya. Mbak Yanti, sepote apa, Mak? Sepote apa jenenge kuwi? Sepote tunjung bang terate. Ono Mbak? Ya Mas. Ya Mas. Ujung sari balangan jane kalapa rama. Wa pawira mati yang urung kepi yo pawi. Nggih. Ayo Ti. Sugeng dalu. Pinje sugeng dalu. Pripun kademen? Kademen Jebul kula. jenengan ki ya isih iso ngrasake kademen Wih. bareng. Nggih, nggih. Nggih. Ora sases-sases to, sing profesional. Arep kademen aja ketok nek adem. Mboten. Tunjukkan bahwa panjenengan menika adalah seorang wanita yang tangguh, ibu yang kuat. Ya. Nggih. Iya. Ora ana apa-apa kok. Iya. Nembang, Mbak, ngaturke tetembangan. Nggih. Supayane rada lejar penggalihe. Kanca-kanca iki ana sing mau keblasuk-blasuk barang ya. Iya. Keblasuk-blasuk ki nek donge nek keblasuke ming cerak ki terus le tekan kene cepet. Iya. Keblasuk le tekan kene suwe. Berarti iki nemu mutiara ning dalan. Iya, Mak ya. Wis dinteni wae sesuk ora enek bocah takon bapak. Ayo. Lambemu ora. Nembang Mbak Yanti. Nggih. Niki tangga-tangga kula do nonton bareng ten griya. Disapa Mbak, disapa. Nggih, kagem tangga-tangga kula warga Panggang. Nggih. Enten sinten mawon? Lah kaya ono sak melu tekan kene. Oh sing ae sing penggemar Nggih, jenengan. nika. Lah nika nyuwun ninggal katresnan. Oh ninggal katresnan. Nggih. Tak kira nek sampean arep maca deklamasi ya apa. Iya. Iya, Mak. Ninggal katresnan, Mak. Iya, sing rada sigrak iramane, Nduk. Ya. Nggih, men ra kademen. Iya, dipasrahke kanca-kanca. Sampeyan le joget ya sing etel wae ora usah wedi. Iki adem ki nek Kula anu ya. adem ki nek ta medeni ya saya adem, saya Ngampet krasa niki. adem. Ngampet to. Nggih. Ya, enteni engko nek bar nembang aja ngono. Iya. Ayo, irama sing rada sigrak dipasrahke kanca-kanca. Apa ki jenenge Ansor Laras. Iya ta? Gila, gila, gila.
Mak Ndara Beisi ngiring para mentri Ana nawala pamundutan, Nduk. Iya, saka sapa, Mak? Saka panjenenganipun Pak Paing. Oh iya. Nyuwun lagu Sambung Wanci Dalu dipun bawani panjenenganipun Mas Dalang. Waduh. Ameng aku ya kon bawa. Ya apal ora iki kok kira-kira. Iya, Mak, ya. Njaluk pambiyantune panjenengane Mbak Via sing daleme saka Pathuk Putat kuwi mau. Putat. Putat apa putat ngono. Iya, Mak, ya. Disepoti, Mak. Sepoti apa mau? Oh iya. Pudrak dan sakit kepala tong pudrak. Datang kapan saja pudrak. Ada obatnya nonton kita semua. Pudrak dan sakit kepala pudrak. Datang saja pudrak. Ada obatnya nonton.
Via Alvia, tidak semek, tidak lengket. Us. Awas. Meredakan sakit kepala, kleru kok ya. Kleru slogane iki piye to? Meredakan sakit kepala. Oh. Iya. Ora apa-apa aku tok seneni ora apa-apa. Iya, Mak ya. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Oh iya. Serada mbreneneng sajake. Rada kelegan atine. Iya, Mak ya. Ayo. Hayo piye? Tembange sambung wanci dalu, Mbak. Nggih. Kok menggih tok ki ana atur apa kowe iki kok omong. Lah jare tembange sambung wanci dalu, aku Lah yo iya. nggih ngono. Lah pira-pira le wangsulan iki? Oh nggih, dipun sentikani kok. Oh nggih, dipun sentikani. Monggo. Ora tak arahke kok ora. Iya. Ning mesake Mbak Via iki piye? Gambyak tok salahke mbok paido. Begitu wonge judes kaya ngono ya tok sida mbok anggap luput. Ya men kok. Jane iki kon kepiye ta aku ki? Kon salto kuwi pesene kanca-kanca. Tembange sambung wanci dalu Mbak dibawani. Iya. Bawane mau dawuh iki sing dijaluki aku kon bawa ya. Ana catetane ora? Iya. Nyuwun catetane, Mbak. Sing bawani jenengan ngoten to? Oh ya, Mas. Mboten napa-napa no. Monggo aku nek bawa ki terus ana konten kreator motong videone terus diupload ning TikTok. Amit nuwun sewu. Lah nek lak marai viral to. Dalam Marai viral to. Wah, anjing mboten apa-apa. Jiror sanadyanto tangkep bumi. Sing bener to, sing bener to. Iki lagu arek nyanyi iki wis dengan senang hati lho. Nggih ya semelah. Sanadyanto tangkep bumi langit. Prasetyanku tan ginggang rekmo. Ya baleni. Iki pemanasan kok ya wis do dipaido. Ya, pemanasan ki mau. Ya. Prasetyanku tan ginggang rekmo. Ayo. Cengkok iki, cengkok. Anyar cengkoke. Sesuk tak nggo Tuk. Entuk nggonen. Iya. Iki tulisane ora cetha ya. Lan Mas Kanjeng lan Mas kang gemesake. Terus piye? Awes kowe wae aku kesel akunya. Iya. Yak dipengen tak Saya Mbak baleni Mbak saka ngarep Mbak. Weh. Leng guyu rada apik sithik iso ora ta jane iki. Iki ki jenenge original. Original lho. Aku siap. Lah wong original kok digeguyu ta? Baleni saka Ki ngarep. ndek hak cipta lho iki ki. Iya ya. Guyuku ki yoan. Iya. Ya arep kaya SpongeBob kae ora apa-apa. Iki baleni saka ngendi Mas? Saka ngarep. Ngarep dhewe. Ayo ben. Lah kelemu bawa main tuwe apa? cerewet. Aku kemang ya aku. Ya, Mbak. Yo. Yo. Sanadyanto tangkep bumi
Ngapa to? Aku ndredeg ya aku. Tan kinggeng sa Hampir. rikma lani mas kang gemesake Sampe nek leh nembang nganggo apa jenenge nganggo maca ngono kuwi iki kudune lan nimas kang gemasake. iya, iya. Aku dadi maca pat koyoan kok ya. Yo, sorry. Umpamane ngono lho. Nggih, ngenjang dibaleni meneh. Lho, nek lumrahe sesuk aja dibaleni meneh. Ora maksudnya dibenerke. Oh, nggih. yakti pengen tak Ambung, Tembung. Nana. Nah, kene iki kepiye iki? Lah yo piye kuwi? ning kakungmu tan lila mesti Gundul pacul-cul kembelengan. Nyonggi, nyonggi. Nyongge. Kol. Ngapa to kowe iki mau ora gelem bawa? Saiki aku bawa paido terus. Aku siap. SpongeBob, aku tidak bisa mendengarmu. Ayo. kandhek ing pang grayita angel nggonku Urung, Mak. Urung to? Urung. yen rina banget ngleng ngena ganti Ya. sambung ing wanci ratri Ya Allah. Udu. Udu pernah itu. Karyawa sata kapang Wah, dadi nganggo jaket kok ya. Ah iya. Iya. Nek le ngendang ora iso padha kaya kancane sesuk le ngendang ning kamar mandi wae ya. Aja ngendangi apa? Iya, dadi le nganggo jaket kuwi dadi Iya. Kena tulak sarik. Enggak, Mbak. Sing
sing gedhe paburmu kang mas papucenku cecento hatiku sambungku mong wanci dalu rupita saremo kelawan garwamu Kang Mas Kang Merak nitisake murih lestarine api pirantine ana ingkang nyaruwe nyemong akibate aku mau mbayangke remu ing atiku iki yen becur ngelingi bocah telu iki Pemotenan sita dadi jatelu taketi dikopoke mati Yo dinekke, Mak. Ya. Mendah boyo yen pasipku urip lan dika meski dadi mulia terus lahir putri Sulestya terus bisa yono dika kang wis rono Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Wis setengah siji, Nduk. Iya. Adum gawe, adum wektu. Iya. Lakone diteruske, lakone ditutuke, engko disambung nek gara-gara gojekane. Ya, Mak, ya ayo tak dhirekake. Lan samar pamoring sukma Sinukma ya winaya ing asapi sinimpen telenging kalbu Pambukaning warana talen saking liya playaping aluyup Pindha pecating sumpena Sumusuping rasa jati Ong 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 Tan kawusa ingkang manjing wonten ing gumil sanggan sangarup Kena gandaka capu ingkang mapan wonten ing alun-alun negari Indraprastha Nenggih Sang Prabu Somadenta ngawe sangjaning para wadya-abdi perjurit miwah Panakantaka yang Panakawan Bilung. Nah, kok semanten pating bleber pating